jenengan barengi sehat terus sok nang jarang loro mergo sing gawe urip kan padha ngerti nang ngono nandur apik gento ya apik. Leres ta niku, Pak. Kucing ngene iku dengan sing sukani jaran pirang atus hitungane. Makane ning pasar atusan nang yo kurang luwih 100 tekan aku mulai. Lah iki jikok kincor terus aku mulai. Bar iki lungan pasar lawas. Pasar lawas. Ku kidul Citra Biskop. Udah nyegat nang burang-burang biasa tapi kok nek nyetot nang waduh mangan pang-pang. Tapi dadi jati nang. Heeh, sing gede-gede dadi jipoki. Lah muni dadi sembelah dipangan. Ya lho, ya malah. Ya tanam-tanaman sak kue-kue. Skarpem ya iku urusane gak dhewe mbek Gusti Allah. Enak. Aku wong aku nulungi kowe gak seneng sukamu. Nggih. Aku ya ora neneni wonge karepem iku kowe engko urusan dhewe mbek sing gak urip aku gak. Gak perlu popo, aku nulung kok. Aku nek mbayuku nek bengi gak ilang, tapi gorengan nek tahu tempe nang. Tawah. Tawah luwe ane anake kan anggo numpak. Aku tuku sego nang sedina-dina, ora masak. Ora masak. Wong gare tiyang gak. Awak segelintir tok jajan. Sego 2000-an telu, tahe 1000-an telu. Aku wis tuwa 58 nang lair sidak siji. Ket wolu iki ya, mlaku. Mas sidak. Aku nak lorong susah nang ngerokin ku. Kalau ngurak jengu pay 10. Okay. Tapi nak nu tau pay domol lah rak kedengar. Pangerten bah. Ya nasi kau di nang di depan je. Tamangan kau mau di nang. Jalan. Dulu rek itu gale nang kita papat nang ilang siji. Abang kita papat nang. Wong mboke anake bojone. Gak ana siji nang. Iku kan kanca lanang ireng iku. Kanca daran iki kanca. Iki sak pranak enak papat ae. Masih bayi ngasih apal. Heeh. Gale anake. Iya. Iku aja tak petili kok nang. Oh, betul. Nek kan nek sing galakan anu nang beger. Ya ngalahi mlan aku nunggone iki mergo nek aja tak jumpa tak go nonton bola kok dikene sing dumuman. Nggih. Padahal iki mules yo nang nek dipangan, soalnya iki lain jipo yo. Iwake ku yo nganggo alat barang alat sing marani matekno binatang. Terus piye yo? Wong pisane iki gak enak no pangan. Nek lu kejarane sisane wong ku nek pas dibuak nang ora ora iso anang. Lek kon dinang. Upama no ngek sego siji loro, kancane mesti ora mangan anang. Wong kucing iku ribuan rek. Nggih, Pak. Nek ana wong welas paling gak wong siji loro ku kucing sebagian tok. Sing kono-kono ora ana ngale. Kadang kecem dadi kok ibane wetang barang anang. Aku nak anu nemokno, nek nene nemokno nang. Wong tanggaku sing gak seneng yo. Langsung dibuana lah, kita mati orang dina dua saat itu orang sekilip kota kok gak disena mari rabies, orang kucingnya sehat kok rabies ada orangnya diwis rabies nih orangnya mungkin nah, sing rabies hati ini rabies lho ini hati ini apa kan dina dan ini hati ini elek kan rabies nih sampai orangnya gak apa-apa nih ganggu aja bu aku tak rumati kok di gua nang sih saat ini sekilip mbak telu kok nang oh, iya. Nek awake nglotok wetenge nang bodi apane wong. Kadang kula nek bungkus sego ngateni ten warung. Ana kucing alasan iku. Sakake nang cuwelno ndas mbok tahu tempe doyan kok nang aku bawa. Ku bawa ning rantang tahu tempe. Nang tak dembek kucinge. Heeh, sakake nang jenengan nek gak dikeki kesehatan kok nang. Dikeki tambah umur, dikeki rezeki longgar. Temen dengan bareng sehat terus sok nang jarang lara mergo sing gawe urip kan padha ngerti nang ngono nandur apik gento ya apik. Waras ta niku. Nggih. Saiki wong kan jarang do ngerti lah lali.